Ya bodoh-bodoh ngono lus, sing penting ya dinas Selasa. Bocah sunat Bali mungko wis ana gamelan de tata. Oh iya. Lah alhamdulillah kesebadah iki wahid. Aku mikir nama amanat sekekang sing di rumah. Ya siapa tahu Al-Fatihah seadi masuk sekeluar kongko de dong kena. Moga-moga warna selamat. Assalamualaikum guys. Halo, saya Inge Fobi. Jangan lupa ya, tonton terus video-video terbaru dari Kibasah Channel. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Dul. Kok arep blet bolongan liyane? Iya, maksudnya sing nang tengah. Kok taren maring sirom. Sirom kan kerjane nang PT. Akeh batir sing duwe bolongan. Pedasmu. Ayo. Kuwi seneng modol. Kuwi ya koyo kaya jebrat. Udung. Kuwi ya kaya warna. Geng, kaya warna kola. Sing bener. Iya kembok mengkerut. Thank you.
Arep bari dingit. Anta lundulan. Anta lundulan ta lundun. Ya benar. Arep tega bari di situ. Tapi ketone mandan rikuh ya toh? Rikuh. Aku ni bingung. Bingung ke prima. Lah, Dul. Aku ora gumun bingunge kok. Apa sih? Anu bingung begawe dewek ya, Tok? Iya. Bajingan. Bingung begawe dewek. Karena labas Bali ora kepenak. Labas Bali ora kepenak. Colot? Iya, tercekel malam aburku. Mata kawang-kawang lagi sangit inyum. Apakah kenapa lagi apes sih? Anak ya. Luwak mangan tepes. Iya, ini bang apa lagi apes? Dan anak jago arti kawang ya ucul. Ucul. Ayamnya mabur. Mau tercekel jangka? Mengko sore kok ngene maning. Iya. Ngomong maring kae bagrek. Ngomong paling marso. Iya. Kon pada tekepung iki. Iya. Mangga urung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Inyong Kang Wahid. Iya. Inyong nggih. Aki makili. Makili kakange. Oh, iki kakange. Kakange. Iya. Inyong kening wingi desa kerbukan nang marso. Iya. Lah, akane we garap nyunate anake lanang. Iya. Lah kepengin labuhna ebe. Oh, kaya gitu. Lah kowe ngomong mari inyong karo Kang Slamet. Ya bodoh-bodoh ngono lus, sing penting ya dinas Selasa. Bocah sunat Bali mengko wis ana gamelan de tata. Oh iya iya iya. Lah iya. Alhamdulillah kesempatan. Kesempatan. Iya. Ki nyukun ngomongi kan sabatir termasuk Rika Kang Wahid. Iya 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 iya. Inyo njaluk bantuan tenagane engken tanggal 20. Inyo kon pada dolan nang gone Mansur Rika bisa. Iya bisa tanggal 20. Iya iya. Lah anggar bisa. Tanggal 20 pokoknya ngadat kasik lah. Iya iya iya. Ya kok si mending bocah sunat Bali wisana gamelan ke tata. Nyosip aku kasik banget tapi nenggone Jumono di sini datang mangan cipel. Lah nenggone Jumono batin ngalit ya kesuwen. Mampir nenggone Jumono kasik iya. Nyomong. Lah agar Rika bisa karo anake lanang. Oh iya iya. Nun. Dan nah kaya ngapa? Ya mbu. Nah. Anjutkan cerita-cerita. Iya, wong Rika wis ta ya bisa iki. Iya. Iya tok ngomongi kacak-kacak tekan sidin ne pada. Iya, iya. Ya tanggal 20. Bisa ora bisa ya desekuyung mayu lah. Iya, iya. Takone Marso. Yunate anake lanang. Iya, iya. Ki Kaki Wahid. Apa? Ki nyung ya sine serba bingung. Bingunge. Inyong asline wong nang ngene dheweke gane desangoni anu kaya kiye. Lho kaya apa anu ke jenenge anu syarat. Syarat adat ya. Iya wis dadi adat sabenene ya kaya kuwe. Iya. Anu karo wong dhewek iki ora ngilang adat. Tapi dilalah. Iya. Ayam lagi turu. Tecekel. Tecekel mabur. Mabur. Ayam nang kono. Oh iya. Ayam turu. Ya. Ya jajan dibuka. Dibuka ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Kaki Wahid. Nun. Ditungani lah. Lanjut. Orang nanti ditungani wis ditungani wis bismillah. Heh. Kewilangnya cepet sirep. Kewilangnya sih cepet terus kue dari mana ya? Iya. Iya iya. Anu dijahit kan cepet. Apa nun dijahit cepet deh? Iya. Oh. Apa sekarang karak aja jahit? Orang belum jahit lor ya. Wah, itu gal guru ya. Ki, Tul, Mbah Harto orang belum jahit. Ki, wong Pak Harto di sini mulia. Iya, wong kayak kan kayak wong angger ke ngenteni simpe. Ki,
Ya sumana. Eh dalem Pak Guru. Pak Karto kan guru SD. Iya. Akhirnya guru pulang. Iya. Tapi turun kemulia hilang. Pak Karto mbok sing piye kabare ya iku ya. Pak Joko goblok. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Irrahim. Pas banget. Heh. Pas banget. Pas banget kok piye, Pak? Nyong sekarang kondangan. Arep kondangan endi? Arep bojone. Iya. Urus dalahmu Medan. Terus. Weh. Oh, kenanggo kondangan. Kok kenanggo kondangan? Kesuwun tok ayo tindak. Loh, loh. Iya. Kan arep nggo kondangan ya. Tekan dut tak kaya keton. Dut ini gimana apa nih? Ya, kumplit temen ya. Tapi apa nih kan cuma suwe dah. Orang anak apa nih? Tepe. Ih, lo nganu bareng iki. Para kaya nyong anu paling seneng banget. Orang anak kepriye wong tekle beng makna banget. Takon kibasa, channel. Inyo ngandelingi mak omong ki sinden. Iya. Kok dadi wedang bening sing omahana. Oh, pas ngomongi sindene. Iya, dadi wedang bening to. Iya, ge. Ge lus nyatane nang wedang bening sing omahana. Oh. Ya, ge yu. Desa ki Maria. Ya kesuwun. Iya, gawe turip. Amin. Jenor nana? Cenapa maning sih? Hei, siapa blas-blus maring kudel ujar-ujarnya nyong ora weruh apa kepiye? Ya jelas e wahid ya digrenggang. Gedul. Ora usah, Dik. Usul-usul nang maring kudel. Mbok li dadi ngeblak banget. Kok kudel ngeblak kok? Dadi ngeblak banget. Kayak tisu kesiram wedang. Orang kok entong? Entong. Ya tuku. Ngomong. Lah, dadi mantan Padang yang delengane. Ya sum, kayaknya menangis sum kae. Bocah bulu. Ya mege ngara aku tuku sabun kok makan keria kae. Lah si golenge tuk madep ngana. Mungkur. Ana lah kok dosa. Akeh temen ya. Akeh temen dah. Janji. Empat, lima, enam, pintu, sepuluh. Ya Dul. Ya kaki lahit. Aja gimipnya kenyok ya. Dirungok kena. Apa sih? Anaknya si ngedram. Teka. Allah. Nah. Anaknya si ngebek ya teka. Nemburi drum. Lah anak kinyong. Anak Eko, anu sing neng endi? Dasmu. Anu sing neng endi? Bajingan. Wong biasane ini dinomeri dadi nyong ora paling. Sup. Pada sehat keluarga kanak-kanak. Alhamdulillah sih neng kanak-kanak sehat. Iya. Oh ya. Oh ya Mas, ki Mas. Kena aja nang kono ketemenan gue anu sepiteng, Pak. Anu mbok ambles ki anu mbok sepiteng. Sepiteng. Kono. Bukannya ambles. Bahasa sepintengnya lobang tai. Ya. Aca kesuwen. Agar sepinteng apa? Kau mikir pol-pol ini bahasa Inggris. Iya. Sepinteng apa? Lobang tai. Bahasa Inggris. Nah, yuk kita ikut ya. Ya. Nah, harus kita ikut. Ya, moga-moga si Marso, dia kaki wahid. Aku bikin nama amanat sekekang sing di rumah. Ya siapa tahu Al-Fatihah seadi Marso sekeluar kongkong dan doa kena. Moga-moga warna selamat. Panjang umur bata rezeki sih gampang. Deglis mari. Amin. Tinggal lah gelisah denggu. Amin. Denggu apa nih? Katoke. Oh katoke. Iya. Iya. Ayo Pak Wahid siapa tahu Al-Fatihah. Dan doa kena moga-moga selamat waras adi Marso sekeluarga. Apa nanti didongani? Inyong amanat. Oh, anu perintah sing diomah. Iya. Amin. Uruh. Sabar. Nah.
Apa kene nganti didongane? Iya. Lah ya ora nganti didongane. Siapa tahu Al-Fatihah pianu wajib. Oh, nu wajib ya. Iya, nyong pesenan amanat bukan nyong mengko wetenge busuk malah. Kebeni. Ya nun sewu, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa malau muridnya mati. Syahadu an la ilaha illallah wa syahadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah wa bantu. Dumateng Bapak Marso ingkang kula hormati. Sepindah Bapak Marso menika mboten sawet kadan badhe dunya utawi kadan harta niku mboten. Nanging bot-bote di menika anak lanang dipun sunati kendhe nangkapaken ebing. Nggih niki nuruti ucapanipun putranipun nak Andi, mugiyo seger waras, angsanipun dipun hitani sengda sara sengkal mantun boten enten aran setengah punopo kulo ingkang makili dongani sawetawis bau bini anggian todo dongani kirang pasih, kirang pas boten sanes kulo nyurupang apunten ingkang kisah agingipun awit kulo nikita langaturipun Bapak Marso beserta ibu ingkang kagungan hajat bersederek kula aturi maos kalimah amin nggih. Aku tepilah itu bina syaitan dari bismillahirrahmanirrahim malam wassalim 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 alhamdulillahi rabbil alamin anta syairin anta nangim anta ngamahu yukaki majidhar wadalah alhamdulillah li majidhar kahari mustonik arlumma birli tunubini wali wali daya warham humah kamar wajayna syairah arobana adina bitunya hasyanah wabilah hasyanah wakina ngada banar wakina ngada banar wakina ngada banar arlumma bariklah nabi ma'ruh jahatna wakina ngada banar alhamdulillah inna nasaruka selamatan bidin wa afiyatan bi jasadik wa jiyajatan bi rimi barokatan bi rezeki wa tabatan ulal barahmatan indal maut wa maghfiratan badal maut Allahumma habina lana bi sakarat bil maut wa najatan min annari wa abu indal hisab bi rahmatika ya arhama ya rahimi subhanan jati ngai masipun alal musalim wa alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah wa bilahi nasta'in bismillahirrahmanirrahim ya rabbana ya nasara tabi sallallahu alaihi wa sallam. Thank you.